matur siap bijing tembajangan tanggal 11 13 wonten Karangploso 14 wonten ngene Ngerabakan nggih monggo matur suwun sampun ora sampun blender sing duwe sentra karya baru sak wilayah Pasuruan Gempol Kabupaten Cirebon sinten malih boten kedapuk dening Abah Mulyono sesaran dening grup Bapak Polo Sumogo Kelatih Sasana Pak Polo sing gandeng dhewe tekan jero perut sentra karya baru wong ganteng senengane tanda ayu senengane lotrut penggemar karya baru jod Bapak Mulyono monggo Bapak Mulyono grup ini tak mul ini tak batin ayo gini iya ayo grup baik sama nge ini apa mul pun ini tak mul Sugeng Dalu Cakto tidak budi bahasa tidak Cakto coba lu mari paling jatuh nak iya matur suwun panjang umurnya serta mulia panjang umurnya nek mulia laras sawetane satu jari panjang umur. Amin. Nek 10.000 ake anak ina. Kak bojone pisan ta. Oh, aja ngono Den. Gak apa-apa. Direk, ayo tami. Batin saiki jen ayo tami. Lho, gak bahaya ta. Jadi nyopo? Bojone napa, Abah? Ya udah batin Ji, nyopo? gantungan Ji. Gantungan. Monggo. Rondo Mas, Apa rondo. coba jeruk? Coba jeruk dan gantungan. Siap. Sugeng Dalu, ayah Bonati, ayah Paita Sugeng Dalu. Ayo. Tak paten apa mau begini? Tahu lah ya. Rondo gantungan. Iya. Apa? Apa? Apa Bapak Ji? Iya, tenang gue terus tenang aja, gue terus. Ini penggemar karya baru. Bodoh saya. Coba jeruk. Bojo wayuan. Bodoh, atas. Tidak lagu. Mai bidangnya biare supaya kapan? Ambil Allah. Nah, apa bentuk juta ya? Pimpinannya loh, bentuk bentuk juta. Bisa. Ya, boleh. Ya. Asik apa itu? Ayo nak bangsa. Ya. Ayo. Ayo.
Kanton setunggal Tombati. Mana riyen Pak Bolon. Tombati selamatan. Ayo Pak Beta. Nggih. Pak Leman. Sing duwe pabrik tisu. Tisu. Tisu kering. Allahumma sholli wa sallim Sayyidina wa maulana Muhammadin Hatta zaman bismillahirrahmanirrahim Kaimata likuwani mulhiyani Tombo ati kulimo warnane Mato Al-Qur'an angan-angan zamanane Kaping pindho salatun ilang ono-ono Suara dua. Kaping telu wong kang salat kumpul Kaping papat ketua Salah wisine saka bisa ngalakoni Insya Allah Gusti Allah nyambak